apa tertuang dalam sebuah tembang sinong ya aku gawe dhewe yo ya mas sing suarane lantang aku njaluk wira swara ki duwe pentingan dhewe-dhewe iki ndelala kanca-kanca wiyaga ya komplit wiyaga Wijo Laras Indonesia full time begini ngono ya full time yogane Pak Kanto ora enak sing tuwek yogane nom-nom kok tuwek sithik tak mateni dadi kok nom-nom kabeh ya waranggana ya ana 7 ngono ngomong itu pitulungan ya ya mas Bowo ya coba tak nyuwun suwantene Mas Bowo sing cetha lelagon sinom tak aturke kangge para warga masyarakat ya bersih desa ing Prajikan. Ngono. Ayo Mas, ya. Bersih desa ing Prajikan. Bersih desa iki tandane wong piye, Mas? Syukur ning kang suci. Dadi bersih desa kaya ngene iki wujudake rasa syukur. Syukur yang sapa? Gusti Kang Maha Suci yang telah memberikan keberkahan, keselamatan, dan lain sebagainya terhadap masyarakat wonten ing desa Prajikan. Ya, terus maknane ngendi, Mas? Maknane ngendi? Alun-alun sumringah ya luar biasa alun-alun ini kok ngarep wis ketok alun-alun sumringah wah iya ngono kok setahun pisan ora iki piye wayangan iki membangun alun-alun ya sungkan mah ya wis sadoyo hanya wiji sing aturke ana ngarep sedaya wis hanya wiji kepala desa perangkating desa lembaga desa masyarakat dadi siji ya menjaga persatuan dan kesatuan terus kades kang mandegani bagaimanapun kades sing mimpin utawa sing mandegani jenenge lurahe jenenge kadese sapa Mas? Pak Timbulnya topi nunjul orang pinunjul orang mungkin dipilih dari kepala desa oneng Prajikan ngono 2019 ngasto kepala desa ya purna jabatan 2027 sing wis apik iki ayo ditutupke lanjutkan Pak Timbul. Ngono ya. Genyo ngrangoto desa. Wis terbukti ngene napa desa. Terus memuji rinolan wengi memuji tegese ndedonga rino kelawan mengi supaya piye Mas? Mugi slamet kalih saking sampe lagu ki regane larang no. Oh iya iya. Mau bengi ana ing Rawasari, Gubuk Grobogan Purwodadi. Iki acarane padha bersih desa, ya tak dekne lagu ngene iki. Oh, lurahe ya tak sebut jenenge ngono. Saking senenge lurahe Purwodadi mau bengi tak dekne lagu ki
munggah ki nyawer aku 1 juta kuwi ning Purwodadi ning kene mbuh anu. Purwodadi ini ki yo adoh. Oh. Lah ya rene ngasine anu kok aku. Apa? Sikilku iki nggih, aku ki rada abot. Apa? Apa eneng? Gawean rung ditanggangi ket 2 minggu kepungkur wis ditransfer pelunasan iki lho. Ya. Apa iya? Pak Lurah Bonceng mawon to Pak Lurah. Amun durung lunasi sakniki. Mboten Mas Kakok. Iku pokoke saking seneng-senenge warga masyarakat jenengan saged rawuh wonten ing Pelajekan iki kula lunasi hari ini. Dadi asine aku kok Solo kok Karanganyar ning Pelajekan Wanaraga nyurutan. Oh, ngono. Lah kadung kelunasan iki. Lah iya. Tapi nek urung kanggo. Iki mau tembange mau dindangduke Mas. Dindangduke. Oh, mana? Ya, coba kayak apa? Wadune bersih desa Pelajekan. Dindangduke telung rambahan. Oh, karo ngenteni caire duit 1 juta kok Pak Lurah iki cair ora. Aduh, wis ora wis maringi wis pirang-pirang kok. Ya. Ora, buka saka sarap, masa?
subak